Sari kene Cahayu. Kene. Sopo sing enak telepon? Wis ya aja kaya ngono, iki ngono 17 Pro Max. Nanda Saru. Iya, nyahan. Nanda Saru karo Handiku Malasari. Niken Sarasati. Ana jam ngono lho. Mayangkara di syuting lho iki. Katen Mas. Tak keprok ndasku dhewe ning kene lho. Ayo. Sak pira?